kok. Oh iya, wadah cantik-cantik sekali. Tak sogok, tak sogok. Ala keri-keri ya mas, lanjut ya mas. Mong jalaran perpisahan dipaksa Aku nganti ape ketok ketok segoro, ketok tombak aku bosok. Apa iki judul iki? Ireng ya. Ireng manis. Ireng yolah. Ireng yolah. Ireng yolah ya Allah. Rame sekali, rame sangat. Nggih. Full ya Sam ya. Aku jenis saya Hajin. Lah kok saya nyapa toh? Aku mah bar uluk. Oh, berarti uluk Terus kanggo aku rapiah berdandan ngene iki lho urung nganti leren blas bu. Ket gambyong dadi uluk-uluk. Ambekan sedelok perang tok mau wis dadi ngene Bangetan sing sangat. Sapa Dek Rizky ya? Dek Rizky. Ya oleh iki Rizky kowe iki mang numpak gajah, numpak singa, numpak macan ning Iya. sembarang kali. Mang kok ora numpak aku sisan iki? Kok gelem ditumpaki Dek Rizky gemoy lho Sam. Awake ndut. Aku anggur disamber ya gelem aku. Wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baleni dong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah Itu banter orang ngono, mau Sal? banter terayu Iya, rasa-rasa rasa-rasa. salam kene. Mbak wis ngantuk kok iso menawa. Lagi setengah 12 setengah 11 masuk ngantuk lah Bu cek sore enteng ini Sampun lho. ngantuk, Bu. Sampun ngantuk niki ibu-ibuke. Dereng ah Bu, tek mboten jawab Bu. Ngantuk iku dimpet Ya, iku. piye? Nek sisa niki ngantuk, Bu. Ah, mboten apa, mboten agak gelem jawab. Ngantuk dong keselem rewang iku. Angge sugeng pepanggen melengke. Alhamdulillah rinten dalu kula sak kanca saged nglibur panjenengan sedaya. Nggih. Kanthi acara menika seneng-senenge adikku Rizky sing bak dadi khitan. Nggih. Buang sengkolone. Heeh. Netepi sunah Rasul muga-muga ilang sengkolone garis seger warase tambah pinter. Amin. Cek Rizky tambah gemoy tambah ganteng pokoknya ya sayang ya. Sehat terus. Pinter ngajine ya pinter sekolahe. Nggih. Muga-muga ngabukti marang wong tuane, marang nusa bangsa lan agamane. Amin. Saged ngangkat derajat wong tuane. Amin. Dengan aku koyo Pak Yai ndek sore Tiri-tiri ya. iya ndek sore sing iku lho. Sing bar ngundangno. Ngundangno, heeh. Pak Yai ndek sore entuk wajib. Kene wis ndongakno urung tok wajib rene wong ya Sam ya. Rina wong yang gak diwajibi karo Bu Mbok Sundari. urung. Mbok menawa kok Pak Giono iki. Angge kepareng kula sak kanca caslipun mbak pilih badhe ngersake tembang utawi request lagu nggih semonggo. Mumpung kanca-kancamu hadir kabeh sing saka Sundri kono. Nggih. Bapak-bapak saking Dolokan. Mas Yuna saking Jiken Blora. Iya. Iya. Adik-adikku saka nganu Saking Guna. Lasem. Lasem. ngendi neh. Pecek Pokoke putih. peceke putih sing mau eleng-eleng. Aduh jenenge. Yo Mas lanang ngono Mas ae nek gak lanang. roh. Ya. Nuruti permintaan Mas wonten sewates gandrung dulu ya. Ini permintaan saka Mas Rino yang ada di Bali. Bali. Merantau ya. Ya. Muga rezekine akeh. Amin. Saka Bulu iki aslinya Cin. Oh alah. Temennya di Anas. Pasedan dulu. Temennya mbak dulure aku ya tidak tahu ya. Oke ya guys. Sewates gandrung. Mbak nek permintaannya tolong dieling-eling ya. Iya, Cin. aku ingat. Ya mangga Mas Ari. Adik-adik yang ada di kiri panggung semuanya.
ayeme ati Wayo. Hei, tak sangka, tak sangka. nalika Ning atiku sapa keri-keri tak suka keri-keri keri-keri tak suka keri-keri lagi gandrung neng
walaupun jauh di mata tapi tetap dia Dekat di WA ya Mas? Iya betul sekali. Iya toh? Dekat di WA-nya Dek Anas. Langsung dianterin ke aku toh. Iya. Anternya lewat medsos juga transfer Iya. gitu loh Cin. Rumangsamu nyabar iki langsung no lokasi toh. Ah. Lewat medsos juga Bisa guys, kalau yang berhalangan hadir. pokoknya menerima berbagai macam saweran. Jadi iki apa mau tinggal nanti Mak? Din, kok mulai Din? Mak apa mau tinggal nang ndi Kok Mak? mulai gue? Kok salah kayak metu kok tinggal mulai. Lagi saat aku mau tinggal mulai le Mak ngono ditakoni ngantuk Mak. Ora babarane udah mulai siji-siji. Ya wae iki malah nggowo apa iki gede ning ngene iki ya Allah. Iku gawane buah iku. Apa Walah. jenenge donat? Donat? Donat. Oh iya. Niki saking Mbak Sundari tidak ada permintaan. Mbak Sundari kayak kok capek ngono Sawangane sawangane. cekeh kok ndok cekeh mang nggo kami. Di awal nganggo kamisol sedina utang kae. Apa? Sida, mari bercocok tanam. Apa? Mari ber Apa lagune? Mari bercinta. Ya. Iya iya iya. Mau juga ada permintaan dari TW. TW, tewel. Tinggi Wingki. Oh, thank you Winky. Emang digasane lah DM iki. Apa? Sakit rindu. Sakit rindu nek mau Terus, dari Perawan Kalimantan mau ke sapa? dolokan. Tak Ya. tunggu balimu, sorry tak tunggu balimu. Dolokan. Nek sakit, oke Andre. Kleru terus aku. Nek Pak Bas Heeh. selingkuh. Oh ayo, nganu. Utangmu lho nalika wingi nang Megulung. Indahnya kalau lah. Lu lagu sebanyak enak kayak indah lho, Rom. Iya. Nyanyi yuk. Sakit rindu dulu ya, Ah, Mas. Spesial yang ada di Kudus. Iya. Iki lu becek loro untu iku ya. Mah aku nek loro untu loro apa? Wis tau mau jabut ngono kok, Nduk. Ya. Yuk, diinteni iki ibu-ibu tamu wong ae Wong, aja yuk, wong. genderuwane wis nang kene yuk. Ayo yo. Lah takokan yo sengak lho. Yuk. Hus. Yuk. Monggo, Mas. Sakit rindu. Iya, mang harus turun tak dandani lagi. Wah, mangane metu.
Iya, Kudus, kota kretek. Kota apa? Kretek. Ya. Semoga senang hati dikasih lagu sakit rindu. Niki Iya. bapak kok ngendel kemawon niki, Pak? Nggih, adem ayem bapake ket nek siang Biasanya kok. kok nganu, Pak. Adem ayem. Biasanya Ini ngono. nek ning kene adem ayem. Terenak nang Nek kene ya? blok kono ya wah bapak-bapak do. Oh iya wis ora masalah Nggak ya. apa-apa. Anteng Heeh. fokus nonton wae ya. Iya. Ya. Lagunya Mas. Ya indahnya bulan. Tak tunggu balimu Tak tunggu sih. saya. Tak tunggu balimu Ya sih, ya Mas. ya. Indahnya bulan bariki ya, Mas. Ayo Pak bahasa nama apa? selingkuh. Mas, kayak film Indosiar, aku lo gelem dadi video klipnya, Mas. Sing video klip Siluman Ulo iku. Iya, aku gak dadi silumane no. Lah apa? Kan syutingan wong loro mesra-mesraan. Heeh. Aku nang guri dodol es. Ayo, Mas. Ayo Sa. Dari De Andre ya, Mas Andre ya, yang ada di kami Lantan. Iya, Kalimantan. Ya, cus. Benda kaget. Tias aku cantik sekali malah babar. Hey. Setino ping pitu yen kuwi keputusanmu Mbak Sundari, akhirnya ya aku nanti-nanti. Sekian dalu matur suwun. lungamu ninggalke aku Mas Sugiono dia. aku wis lilo yen Siapa Mbak Ida Kalola? Oke. senadyan dodo nembek ing loro aku ra kuwasa menging sliramu sing tak jaluk jujur atimu uga sliramu ra citra senadyan adoh ning kono sliramu Peminya. tansah Oke. kumandhe ana ing Terima kasih. pripat lan dodo budal
rada kebiasaan lho, rada nyemek-nyemek ngono, nyemek-nyemek. Endi le? Endi? Tapi iki lho, Sam. Burung piye-piye kok dilap ya. Sampet ya, tak tunggu balimu. Iki mau jebule permintaan dari medsos semua ya, Cin. Iya, Saking mriki kok tidak ada Yang nyata apanya. cuma selingkuh. Oh selingkuh, mergo Yang saking nyata. dolokan, bapak-bapakmu kangen karo kowe, pirang-pirang Iya. pirang-pirang tahun ya gak ketemu ya Kok Dek ya. tahun dina. Ya apa nek sesuk Dek ya Allah, Pak pisan 3 dina neh ya Pak Iya, ya. Pak. So nek kepethuk selingkuh nah ya, Pak ya. Bariku main nanti 3 dina. Ini gabus. Wah yo ora iso teko. Lho, siapa ngerti lho? Siapa ngerti lho, Sam? Nggih ya wis ra apa-apa ya. Iki diaturi sing apa sih? Selingkuh sing kok lagi mari bercinta. Oh ngono, indahnya bulan gak lah. Iya, lali ana indahnya bulan nek ya. Ya, Iya, Mas, indahnya bulan, Mas. Jajal Mas nek kleru Itu sebulannya. bakal es iku. Gak punya, Mas. Ora duwe wong ra sing nyamper kok ijo 5.000-an iku kok iso. Tak kira arep jalan lagu e. Nah. Ayo aku dingeti wong sak gal dawang kok ya. Tro? Are you ready? Ready. Ya. Aku gak apa loh. Ya Mas. Spesial Mas Joko yang ada di Jakarta ya. Ya, Semoga tetap nganu apa jenenge bucin karo pasangane. harus dong. Moga-moga nganu lancar sampai hari Hari H. Hari H apa, Dek? Bagus-bagus ya. Ya, Mas. Ini oke joget kok di Indonesia. Kudune nang lanange to. Anang. Indahnya
Som wis nganti merot-merot iku piye Som? Merat Oh, undang rezeki, merat mengundang rezeki rumangsamu. Napa, Pak? Pak. jalan-jalan. Dalu Pak, matur sampeyan nggih Pak nggih. Nggih, Pak. Alhamdulillah dipayoni wong kene nduk. Pak matur suwun. Nduk, Pak cul kita Pak. Pak, Culka, Pak. Jangkrek kowe ora gelem mucul kok iso. Matur suwun nggih Pak. Tak nek ra ngene iki nyerat apa? Paring asma sinten menika? Pak sinten niki? Pak sinten? Pak Bambang. Pak Bambang. Oh, sing tembas gedang niku, Pak. Gak, Pak Bambang iku lho mantan bojone Hanum. Oh iya Bambang sing diandeng-andeng gedine. Ya Allah pinuke ya Cin ya. Iya. Lagu iki artinya apa to, Nduk? Artinya Kok kabeh akeh belayan-belayan niku lho. Aku nganti ngapalno sing tak eling-eling ya belayan tok ngono kata-katane. belayan rindu belayan terus kok ya lagu iku kok ya Rom ya. Heeh, ya wah, kurang suwi ya, Mas. Penak Rom iki mang. Kurang suwi ya? Sesuk ya Rom ya. Sosok prei. Maksudnya kok iso. bar-bar prei iki lho, kepenak lagune Lho, po. karek wani piro ngono. Juga wani kok Som. Ya nggih, sama tadi ada permintaan tali kotang juga dari konco-konco sisik kanan. Kanan lagune lawas-lawas iki ya Oh, Som. gak apa-apa, yang penting payu. Oh, timbang blas. Iki lagunya selingkuh sik ya. Selingkuh. Foto-foto Foto sik, Arok. sik ya Mas dulu ya Mas, semenit tok. Wes. Wes oke ya Mas, selingkuh Mas ya. Ayo Dek, nyanyi Dek. Say. Ongkek, ongkek, Ongker, ongker. ongkek, ongkek, ongkek. Hey, ha, say. Wah, mau lagi kembali. Biasa kan bapak-bapak yang sana itu kan. Mbak Bes. Asik.
ngono ki sampun tiba iki mengsangune. Nggih, matur suwun. Ae sing saka ngaji mang apa aku kok lali? Gala-gala. Gala-gala napa batin derek nembang, Pak? Tak atur Nggih, saiki gak apa-apa ya. oh mboten. Monggo napa niku Pak Sugiana batin derek nembang, Pak. Kersane jenengan mboten nonton ayem ngono lho, Pak. Nggih, Kaya Pak. sepaneng tenan duwe gawe kok cah. Kaya deg-degan ae ngono lho ya. Wong adik rezeki ya ampun mari jenengan kok santai Ampun, mawon. seneng. Pak. Rezekine pokoke muga-muga kathah ya, Pak. ya. Amin. Napa badhe wonten sing nderek nembang, Pak? Gala-gala, Pak. Duit, Pak. Masing-masing apa bapak-bapak? Duit go, Pak. Ayo go, Pak. Nek gak gelem duit ya duit. Jenengan milih duit napa duit? Oh, disediani duit wis, Oh Rom. nggih. Yuk Mas, serigala gala-gala. Gala-gala, Mas. Gala-gala nek di penyet serigala berbulu domba malah. Mas, iki lho, Mas. Yuk. Oh, nyanyi. Nyanyi. Tak kira arep lapot sebelum njaluk mic. Kok kendel, Mas?
modal lah. Oh, kok iso renye. Oh, oke, ngerogosak. Matur suwun. Ya, kelas siji ae kosok. Karo Pak emang maksudnya piye Pak? Sampean ming pamer 50.000 ngono tok sampean mang. Apa aku gak Maju ero. tok ape dijukuk penyanyi